Halo, ketemu mana di channel Jonang Inggris. Dino iki beda soalnya gak kate sepedahan. Iki aku ambek keluarga kate budal nang kutha ndek Perancis. Jenenge iku Chamonix. Iki kutha iki terkenal gawe hiking utawa mendaki. Lah iki kene budal isu-isu jam 3 soalnya pesawatnya jam 7. Nah, pesawat iki teko London Heathrow nang Geneva de Swiss. Lah iki kok terus tekan Geneva nang Chamonix niku numpak bis cilik. Oke, let's go. Do more? Iki wis tekan Heathrow dan aku wis online check-in sadurunge. Dadi iso langsung nang liwat imigrasi dan security. Let's go. Urusan airport ya yang ini iki wis biasa. Iki ucek-ucek barang, antri, terus mari ngono mlaku adoh golek GT kene iki budal liwat ndi. Lah lek budal rombongan kok ngene iki kudu rodok kompak dan cepet. Lah untungnya kabeh lancar, wis gak ono sing kering. Dadi ya wis sip. Akhirnya iki iso mlebu nang pesawat dan iso lungguh. Nah iki perjalanan nang Geneva iki sekitar 1,5 jam tok. Dadi gak pati dawa. Tapi ya lumayan gawe nglumpukno nyawa sadurunge petualangan sing asli. Ya iku dan engko iki lah pas pemandangan tekok ndukur ya ketok apik dadi ya wis ngarai lali lek awak sing ngantuk. Thank you, see ya. Thank you. Thank you, see ya. Akhirnya mendarat nang Geneva, Swiss iki. Tapi mek mampir tok iki. Tapi ya mek liwat tok. Terus mari ini iki kudu metu tekan airport. Awas untuk ditangkap. Tapi perjalanan sih durung mari. Lah iki kudu golek bis transfer gawe nang Chamonix. Iki kene teko jam 10 dan bise sik 12:30 tadi ya wis. Ya wis ngenteni ae. Lah iki mumpung soalnya sik akeh wektu dadine ya kene mangan-mangan sik ambek ngopi-ngopi sik. Soalnya iki mang budal durung sarapan dadi ya wis menisan sekalian sarapan nang kene. Iki mari ngenteni, terus mari ngono iki mang sik tas iki diabsen ambek supire di kongkon munggah akhirnya kabeh ya wis iki budal bareng-bareng nang BC ambek kok barang-barange pisan. Iki terus langsung wis munggah kabeh dan siap-siap perjalanan darat terakhir iki. Lah pas nang base iki, ya iki pemandangannya iki mulai apik-apik ngono lho. Dadi pertama-pertama iku biasa. Dadi ya wis kutha-kutha ngono iku. Tapi semakin jauh iku ya wis mulai ketok gunung-gununge. Dadi ya wis tambah suwe ya tambah apik ngene iku lho. Oke. Pas kan Chamonix iki hawane langsung beda. Dadi rada adem. Terus seger ngono iku lho. Okay. Thank you. Oh, it's this one. Only this one. Yes, this one. Thank you very much. Thank you. Have a good day. Dan pemandangannya apik pol. Kanan kiri gunung kabeh. Tapi iki ono masalah titik. Tibake kene iki durung iso check in nang hotel sadurunge jame. Dadi ya wis ya iku timbangane nganggur, weteng wis luwe.
Yo kene kate golek mangan sik iki akhire. Okay. Which one are we going? Oh, this one. Oh my god. So warm. Sakjane aku ya pengine ya wis pecel ngono iku lho, tapi wis gak ono pecel nang kene dadi ya wis ya golek saonoke lah iki. Ya iki nemune iki tacos, dadi mangane iki taco. Lumayan enak iki tapi ternyata tacos iki. Soalnya biasanya kan lek panganan bule ngono iku lak biasanya lak rada-rada tawar ngono ora rasane. Tapi iki lumayan nendang. Tapi ya wis thumbs up lah. Hmm? 5.9 million. Yeah. Yang paling It's still 5 minutes, dude. Iki wis jam 4, akhirnya iso mlebu nang hotele. Jadi iso mlebu nang kamar dan yaiku kabeh langsung wis lega rasane. Mari perjalanan dawa, yaiku akhirnya iso ndekek tas sampai turu-turuan dilu iku ya wis enak pol. Dan iki sing pertama tak lakukan yaiku buka jendela. Iso wis pemandangannya iku langsung gunung. Gunungnya jenenge iku Mont Blanc. Dadi yaiku kabeh kesel emang ya wis koyo ilang ngono lah. Soalnya gara-gara pemandangannya syahdu banget iki. Mari istirahat dulu, gak usah suwe-suwe, langsung budal maneh iki. Mumpung sih ono waktu, dadi urusan tiket kudu diberesno dhisik. Iki awake dhewe iki menuju stasiun gondola. Arep tuku multipass gawe 3 dino. Nah, iki regane iki lumayan larang sakjane. Iki 120 euro sak wong, tadi totalnya iku 375 euro kayak wong telu. Tadi iku sekitar 7 juta. Lumayan larang sih. Lah iki tapi ambek tiket iki kabeh gondola iku wis iso termasuk. Tadi engko iso tak duduhno pas video berikutnya gondolane iku koyo apa. Tadi ya iku ben lek kate numpak gondola iku kudu bayar. Lah tapi lek biasanya siji-siji. Tapi lek gawe sing multipass iki kabeh gondola iku wis termasuk. Nah, iki wis kene wis tuku. Dan ya iku iki pisan sekalian booking jadwal gawe munggah nang puncake Mont Blanc. Iku jenenge Aiguille du Midi. Gawe lusa iki. Sakjane kene pengine hari berikutnya, tapi wis gak ono nggen. Dadi isone iku lusa. On top, this include the top station. Yes, like just the top station, yes. So it's already booked. It's already good with this, and you want Okay. to book for tomorrow? Yeah, if We have it's no more place tomorrow. What about the day after tomorrow? Yeah. How many person are you? 3. Oke, urusan tiket wis mari, yo akhirnya wis kene wis mlaku-mlaku ae. Sore-sore ndelok kutha Chamonix iki. Ambek ngobrol-ngobrol awake dhewe iki finalisasi rencana. Yaiku sesuk iku dina pertama iku arep mulai ambek rute sing menuju iku jenenge iku Lac Blanc. Iku jenenge gak salah iku artine Danau Putih. Lah acarane teko danau iku iso ndelok pantulane Mont Blanc langsung nang banyune. Lah iki muga-muga cuacane apik ben ketok jelas. Lah dina keloro iku rada beda. Dadi kene kate munggah nang Aiguille du Midi gawe gondola sampai ketinggian 3.800 meter. Nah iku bakalan ndelok es ngono gunung es nek puncake iku. Lah tekan kono kene iku bakalan mudhun maneh nang mid station jenenge iku. Lah iku terus mari ngono kate hiking nang rute sing jenenge iku Grand Balcon Nord. Rutene iki jarene
munggah mudun, tapi pemandangannya langsung madep Mont Blanc dan apik nemen pemandangannya. Lah terus gawe hiking penutupan dino ketelu, kene kate menuju daerah jenenge ku Aiguillet de Pozet. Iki rutene ku jarene luwih sepi, tapi ono pemandangan 360 derajat ngono iku sekeliling gunung iku. Dan iso ndelok perbatasan antara Prancis ambek Swiss. Oke, ya wis iku rencana 3 hari full on hiking. Dan ya iku saiki waktune istirahat, mengumpulkan tenaga. Soalnya sesuk kabeh kudu fit gawe mulai hiking. Ya wis ngono ae video hari iki. Iki hari pertama dan sampai ketemu di hari kedua. Iki hari kedua bakalan bener-bener hiking. Oke, sampai jumpa. Ojo lali like, comment, subscribe, dan lain sebagainya. Oke?